Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik semangat Ibu. Bapak I tasik semangat nggih. Monggo sing sebunjungi dereng saged tepak sembojung sing tepak. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Laula al-hawa lam turid dam'an ala talali wala Staya Maula Maula Mas MC dibantu Mas Linda Iman Abada Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah Habib Assalatu wassalamu alayka ya Habib Allah Amin Muhammadun Sayyidun Kaunaini Wasakolain Niwal Fari Koinini Surja syafa'atuhu Inda babika wakafna Likulli Iftah babaka lana ya Rasulullah Ahwalimu Tahini Nun sewu Salawati kirang setunggah Solawat yang akan saya baca ini adalah puncak dari Solawatul Burda karangan dari Syekh Imam Al-Busyiri Kula waos solawatani alon-alon Kula nyuwun panjenengan yang rawuh sebelum majelis taklim ini kita mulai Kula suwun mumpung waktu istimewa Kula suwun panjenengan sedaya tundukkan kepala. Majelis ini barokah karena di dalamnya ada acara untuk mendekatkan diri kepada Allah. Majelis ini dipamerkan kali Gusti Allah di hadapan para malaikat karena di dalamnya yang hadir sedayanya tujuannya niatnya murni Tolaban liridho'illah Teng lebete majelis ini ada anak Di dalam majelis ini ada orang tua Di dalam majelis ini ada santri Di dalam majelis ini ada ustad-ustadah dan pengasuh Majelis ini dimuliakan oleh Allah Kula suwun panjenengan sedaya Ketika saya membaca solawat Saya mohon tundukkan kepala Panjenengan kepingin dungo nopo Panjenengan kepingin keterembesan nopo Panjenengan kepingin oleh berkat nopo Panjenengan kali kulo punya harapan nopo Monggo kita langitkan malam ini Barokah malam 14 Syakban Barokah majelis ilmu Barokah majelis Quran
barokah taman-taman surga. Mugi-mugi hajat kula kali panjenengan diijabah. Monggo. Yang kepingin mendoakan putra-putrinya sebut namanya. Sing kepingin doakan wong tuane sebut namanya. Yang punya kesulitan jenengan sampaikan, yang punya hajat jenengan sampaikan. Mugi-mugi diijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Kula baca selawatnya jenengan iringi dengan doa. Ya Rabbi bil Mustafa ya Rasulullah, kami memanggil namamu, kami bersolawat kepadamu. Janji panjenengan, siapapun yang bersolawat memanggil namamu akan panjenengan balas solawatnya. Malam ini kami panggil namamu ya Rasulullah. Beliau si tana inilah umatmu ya Rasulullah yang datang ke majelis ini dengan membawa semua kesulitannya, yang hadir dengan membawa dosa-dosanya, yang hadir dengan membawa hajat-hajatnya. Wafir lana mamaka, kami awali doa kami dengan ampunan, kami awali doa kami dengan istighfar, kami awali doa kami dengan permohonan maaf. Pandang kami ya Allah, pandang kami ya Allah, pandang kami ya Allah. Ada yang membisikkan nama putranya, ada yang menyebut nama putrinya, ada yang menyebut nama kedua orang tuanya, ada yang menyampaikan hajatnya, ada yang menyampaikan kesulitannya. Ya wasial karami, ya wasial karami. Monggo mas. Ya Rabbi bil Mustafa. Khususan hajat man hadara fi hadal majlis bisirri wa asrari al-fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Lakal hamdu syukra. Wa lakal mannu fadla. Anta rabbuna haqqa. Nahnu abiduka rikka. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughlika wal khatim lima sabak nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri
wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratul muhtaramun, para ulama, para kiai, ibu nyai, ustaz, ustazah, sesepuh bini sepuh yang sangat kita taati, yang sangat kita muliakan, yang sangat kita harapkan nasihatnya, dan yang selalu kita nantikan barokah doanya. Wabil khusus pengasuh Taman Pendidikan Al-Quran Madrasah Diniyah Sirajul Hadi Al-Mukarram Kiai Hasan Basori beserta ibu nyai dan keluarga dalam. Mata'anallahu bituli hayatihim. Mudah-mudahan Allah senantiasa melimpahkan barokah umur, barokah sehat, sehingga bisa senantiasa menghantarkan putra-putri, menghantarkan para generasi, menghantarkan para pejuang-pejuang ilmu dan pejuang-pejuang agama untuk menjadi pribadi yang mudah-mudahan di dunia bisa dibanggakan, di hadapan Rasulullah bisa dibanggakan, dan nantinya bisa kita banggakan di hadapan Allah di hari akhirat. Amin. Muspika Purwosari dan Purwodadi beserta jajarannya, Bapak Lurah ataupun yang mewakili, jajaran para undangan yang tidak bisa kami sebut satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa takzim dan hormat kami kepada panjenengan sedoyo yang hadir. Ibu Nyai Elisa dari Batu Malang, mudah-mudahan beliau senantiasa dilimpahi barokah sehat, barokah umur, untuk bisa terus ngurip-nguripi agamane Gusti Allah dimanapun beliau berada. Amin. Hadirin, para jamaah, para wali santri, anak-anakku, para santri yang mudah-mudahan dibersamakan kula kali panjenengan hari ini, malam ini, di majelis yang baik ini. Saya sampaikan di awal, pulang jenengan duduk bersama koyok ngeten niki bukan suatu kebetulan. Allah pertemukan pulang jenengan malam ini sudah tercatat di Lauhil Mahfud. Siapapun yang sempat hadir pada malam ini, beliau dipilih oleh Allah untuk bersama-sama merumput di pelataran surga. Kata Rasulullah, raudatan min riyadil jannah. Kulan jenengan dipilih oleh Allah malam ini nambai ganjaran. Halo, napa pak? Nambai ganjaran. Berangkat kulan jenengan dari rumah menuju majelis ini, langkah kula kali panjenengan mengundang ampunan Allah. Duduk kulan jenengan sesaat di majelis seperti ini, pahalanya setara dengan sholat 100, bahkan ada yang menyampaikan 1000 rakaat. Masya Allah. Bu, halo, masih di dunia nyata? Oh, biasanya jam ngeten ini ada di dua alam pun. Salu ala Nabi Muhammad. Duduk kulan jenengan ngundang rahmat Gusti Allah. Sing kados ngeten iki mugi-mugi mangke campur ngelompok male wonten swargane Allah Ibu Bapak. Amin ya rabbal alamin. Mangke nek panjenengan mlebet swarga rumiyin kok dereng kepanggih kula, monggo kula dipadosi nggih Bu. Nek kula mlebet rumiyin, nggih muga-muga kula eling. Belingan nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah yang meringankan langkah kita malam ini hadir di majelis ini. Salawat salam mudah-mudahan tetap terhaturkan keharibaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di malam menjelang nisfu Syakban ini, kulan jenengan diberi kesempatan untuk bisa bersolawat bersama, berdoa bersama, bareng-bareng dole ilmu, bareng-bareng ngaji, bareng-bareng watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Bukan karena kula sing nyekel mik, kula sing bersuara berarti kula wis kepinteran, boten. Sami,
kula kali panjenengan dalam rangka belajar nek wis longgo tengok-tengok di pelataran swarga kaya ngeten iki mboten enten sing luwe alim, mboten enten sing luwe pinter, mboten enten sing luwe saleh, mboten enten sing luwe salihah. Di hadapan Allah semuanya sama. Langkah kula kali panjenengan mengundang ampunan Allah, duduk kula jenengan mengundang rahmati Allah. Mugi-mugi sing kaya ngeten iki diterami kalian Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, boten etis nek kula terlalu panjang lebar karena nanti masih ada pemateri pemberi siraman rohani yang kedua. Mugi-mugi yang sebentar ini, yang sesaat ini bareng dengan hidayah Allah sehingga menjadi ilmu yang barokah, menghantarkan kita kepada kebaikan, ilmu yang manfaat, menghantarkan kita semakin dekat dan takut kepada Allah. Halo Pak, Bu, tiang pinter niku kata napa mboten? Tiang pinter niku kata napa kata? Tiang ngerti niku kata napa mboten? Sing pinter ake, sing ngerti ake, tapi dereng saged dipastikan ilmune manfaat napa barokah. Pinter tok kata, lulus sekolah kata, sing mondok kata, sing lulus teko pondok kata, sing ijazah kata, nggih kata, sing kitab khatam nggih kata. Tapi sing duwe ilmu barokah mboten sedaya. Mahwal barokah ziyadatul khair, ilmunya menghantarkan dia kepada tambahnya kebaikan. Tiang niku nek pinter, nek api e tambah, ciri ilmu ni barokah. Jenengan kupas piyambak pun. Umpamane pintere, cerdase, saene, niki kok dereng saged menghantarkan dia kepada pribadi yang kebaikannya bertambah. Ayo ditandani mulai saat niki. Tiang niku ilmu nekadah, tiang niku ngerti nekadah, tiang niku ijazah nekadah, tiang niku kitab nekadah, dereng mesti ilmu ne manfaat. Manfaat niku napa ning yang menghantarkan si punya ilmu niku tambah cedek nang Gusti Allah dan tambah takut kepada Allah. Hari ini tiang pinter kata, tapi sing wedi nang Gusti Allah mboten sedaya. Halo? Setuju Bu? Setuju Pak? Tiang pinter niku kata, tapi cedek nang Gusti Allah niku mboten sedaya. Monggo sarang-sarang didongaaken. Santri yang nyantri di TPQ ini mugi-mugi mboten hanya sekedar pinter, tidak hanya sekedar khatam, tidak hanya sekedar mereka diimtihani, tidak hanya sekedar mereka mengkaji ilmu-ilmunya Allah, tapi ayo didongakno lare-lare niki angsal barokah ilmu, angsal manfaat ilmu, kersane saged dados lare sing saged nerusno perjuangan nih kanjeng. Niki sing perlu didongakno. Nun sewu. Sekilas mawon wonten cerita ngeten. Wonten Yai Idris. Ngajine pun tutup. Kitabe pun Masya Allah. Alimnya tidak diragukan. Saene sudah terkenal. Beliau niki remen seneng berkelana. Datang ke satu tempat, meninggalkan tempat itu, datang ke satu tempat berdakwah, mari ngoten medal malik. Masuk ke satu kota keluar lagi, masuk ke satu desa keluar lagi, masuk ke satu tempat keluar lagi untuk berdakwah. Singkat cerita, ketika beliau menuju ke kota lain di tengah dalan, di tengah ini dalan, awan-awan, nun sewu, karena mungkin panjangi perjalanan Bapak Ibu, keranten mungkin lelahnya beliau kerosok, rodo onok suarani, wedarani, merasakan lapar, tola-tole, mboten enten griya sing saged diketuk pintunya.
ningali kok kaya rada adoh niki desa sing kate dituju. Masya Allah, wonten kali. Kali niku nek teng ngriki basae napa, Pak? Lepen, masya Allah. Beliau menyusuri lepen niku. Kali niku. Singkat cerita, ditemukan barang sing ketimpul-timpul di dure kali. Wis gak usah dibayang no, Bu. Jenengan tak ceritani ono ketimpul-timpul di dure kali niku bayangane wis. Halo? Ternyata dicedeki sing ketimpul-timpul niku apel, Pak. Keranten luwe, keranten nyelak di pendet apel niki, iki barang temuan kanok sing duwe kaya wong kentir nih kali. Di pendet apel niki masya Allah, mengancane luwe ya. Sembarang kalir ketok api, sembarang kalir ketok ketok menyenangkan. Mantul diriziki apel niki dicokot, alhamdulillah. Nikmati wong iku nek wis lapar ketemu panganan, masya Allah nikmati. Mantul dikunyah satu kali, dikunyah malih bu, dicopot malih ping pindho. Nun sewu kula mboten saged meraktekaken wong nek kene gak ono sing kena dicokot. Sallu ala Nabi Muhammad. Dicokot malih sampai telung cokotan, masya Allah. Pas telung cokotan Gusti Allah netesi hidayah. Niki lho, Bu. Masih wong pinter niku butuh hidayah. Masih wong ngerti iku butuh hidayah. Masih wong alim iku butuh hidayah. Mangkane bendina dijalukno ihdinas siratal mustaqim. Pas cokotan sing nomor telu Yai Idris niki kait sadar, masya Allah, astagfirullah. Aku iki mangko enak temen sing nyokot apel sampai ping telu cek segere wis kadung mlebu weteng. Sik talah. Apel iki wae sapa? Gak ero sing duwe, gak ero wae sapa. Dan yang lebih mengerikan lagi tirose Yai Idris. Kira-kira sing duwe apel iki umpamane ana ngono, kira-kira apele tak cokot sampai ping telu cokotan iki halal apa enggak wonge? Ridho apa enggak halalan apa apele tak cokot niki? Pak? Bu? Halo? Tasik konsentrasi? Niki pun ilmu bu, pak, sing saged kula jenengan ambil. Tiang alim, tiang pinter, tiang ilmune barokah, tiang ilmune manfaat. Sing melbu weteng niki lho hati-hati. Gak sembarang kalir sing dikarepi iso dilebokno weteng. Gak sembarang kalir sing ditemoni niki iso dilebokno weteng. Jarene wong Malang gak wal kedual sing penting ono kabeh diuntang. Halo? Bu? Napa ose kok kudu hati-hati perkara weteng. Sing wis mlebu weteng iku dadi getih. Sing wis mlebu weteng iku dadi daging. Sing wis mlebu weteng niku dadi tenaga. Nek sing barang mlebu nek jerone weteng iku barang halal, daginge niki enteng digawe sembayang, darahnya niki enteng digawe tirakat, dongane niki enteng munjuk nang arsi Gusti Allah. Nek sing mlebu barang halal, tapi nek sing mlebu barang syubhat gak jelas. Halo? Getene dadi getih gak jelas. Daginge dadi daging gak jelas. Apa maneh nek sing mlebu niku barang sing ketok harome. Halo? Bu. Kepingin gawe kolak aku yu, ngene iki nek digawe takjil rada enak anang weteng. Tonggone duwe pandan mak peruntes mak peruntes mak peruntes jarene tonggone wek sapa iku yo alah kadar pandan ae lho mosok sik kate gak halal gampang kene aku ketemu kait kondo sampai kala entek sampai pantine mengkurep pancine niku lho sampai wis mari dikorai. Halo, lho niki lho dorong ijin lali barang subhat dadene getene getih subhat. Barang gak jelas dadekno darahnya, dagingnya, niki daging sing gak jelas. Apa maneh barang gak halal, apa maneh barang haram. Mangkane aja kaget, wong ngadeg sholat abot, wong buka Quran abot, wong dekir abot, wong poso abot, wong tirakat abot.
dikhawatirkan ono sing gak bener sing mlebu wetenge. Halo? Kebanteran lah suara kula. Shallu ala Nabi Muhammad. Pun perkara panganan tidak dibahas kari. Perkara sing ngeten iki pembahasane wonten khusus. Balik cerita teng Yai Idris, ya Allah, telung cokotan. Durung ro wae sapa? Durung ro wonge halal apa enggak? Masya Allah, aku kudu njukuk halale iki soalnya wis kadung mlebu weteng. Niki lho tiyang ati-ati. Ditelusuri kali niku wau. Alhamdulillah pun singkat cerita ketemu ana omah pinggire kali duwe wit-witan apel. Ana sing batange niki nyorok ning dhuwur kali. Muga-muga sing iki omahe diparani, ditok-tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, dijawab ambek sing jero. Mantun basa-basi, niatan kula nomor setunggal silaturahmi. Niatan kula nomor kali nun sewu bapak kula badhe tanglet didalaken ku apel niku dari sakunya. Bapak, kula nemu apel niki kentir ning dhuwur kali. Ngapunten, napa nggih? Apel niki kagungan panjenengan. Soale kok kadose di antara rumah sing wonten ning pinggire kali, sing wonten apele dan bahannya nyorok ning dhuwur kali niku gadane panjenengan. Mboten katik diotik apel niku, Pak. Teko doan jare sing duwe ya mangke apel kula napa? Nun sewu, Pak. Apel panjenengan niki wau kula temukan di atas sungai. Kula mboten katik pikir panjang, Pak. Kula cokot apel niki. Ngapunten sampai ping telu cokotan kula kait eling. Kudu ndelek halale niki. Kudu ndelek ridane niki. Ternyata, Pak, pun tiga cokotan niku pun mlebet teng weteng kula. Sak niki kula badhe nyuwun teng panjenengan. Kira-kira telung cokotan sing wis kadung mlebu niku panjenengan halalaken napa mboten? Langsung mboten katik mikir, langsung mboten katik basa-basi, kira-kira lho, Bu. Nek tiyang desa napa niku? Tejowangi. Tejowangi. Barange wis dicopot. Terus dijaluki halale. Ngoten niku nek teng ngriki dihalalaken apa mboten? Halal nggih, Bu nggih. Kate gak dihalalno wong ya tericake nggih. Halal nggih, Bu nggih. Saking ae dudu wong Tejowangi. Tirose sing duwe apel, aku gak halal apelku kon cokot. Kaget. Ya napa, Pak? Nek jenengan mboten halal, mpun kadung mlebet ning weteng kula. Lak bareng haram niki sing mlebu. Iya. Pun ngeten mawon, Pak. Demi untuk mendapatkan halal apel sing mantun kula cokot, kula kudu nglakoni apa? Kersane panjenengan mengeluarkan halalnya untuk barang sing wis mlebu ning jero weteng kula. Jare sing duwe apel, tak halalno apelku kon cokot entekno wis. Tapi awakmu kudu melo aku, kudu ngawulo nang aku, kudu nyambut gawe nang aku, telung taun ae wis, tapi gak dibayar. Halo? Halo. Wong guru TP iki wis wayahe tanggale bayaran ae ambek pake kok gak diceluk-celuk ae kepikiran. Wonten Ustaz niki. Shallu ala Nabi Muhammad. Kok dadakno demi apel cokotan telu ae kok kudu nyambut gawe telung taun gak usah dibayar. Tapi krana Yai Idris niki tiyang sing barokah ilmune, manfaat ilmune, wedine nang Gusti Allah. Gak apa-apa soro ndek donya, sing penting aku mulya di akhirat. Niki bahasanya. Titik-titik akhirat, titik-titik Gusti Allah. Maka tanpa pinggir panjang Bapak Ibu, diterima tantangan iku. Kula terami, Pak. Kulo tak melok panjenengan, kulo tak ngawulo teng panjenengan, kulo tak nyambut gawe teng panjenengan telung taun, mboten usah dibayar demi untuk halale telung cokotan sing wis kadung mlebu ning weteng kula. Nun sewu, ternyata sing duwe apel niki jeragan, kebune ombo, ternake kata, omahe gedhe. Nun sewu, penggawean mulai omah, mulai kebun sampai ternak niki sedaya dibiyukno nang Yai Idris dikengken beresi. Masya Allah, krana sing didoleki ridhone Gusti Allah, krana sing didoleki iki rahmate Gusti Allah, krana sing didoleki iki welase Gusti Allah, mboten enten barang abot tirase Yai Idris. Selesai, Ibu. Singkat cerita sampai
telung tahun kurang sedino. Beliau menghadap kepada sing duwe omah, "Pak, insyaallah benjing pas 3 tahun kula ngawula teng panjenengan." "Nggih. Terus ya napa?" "Ngapunten, Pak. Kula pamite sakniki, benjing kula siap-siap badhe meneruskan tugas kula yang tertunda. Kula saestu, Pak, memastikan teng panjenengan. Mugi-mugi hikmat kula teng panjenengan sing telung tahun niku saged menghalalkan biyen apel sing tau tak copot tanpa diangen-angen." Dadakno sing duwe apel niki jawab malih, "Pulo, perasamu ngawula nang aku telung tahun iku lunas sadurung sing kurang siji." Lak gregetno wong ini. "Halo? Bu? Napa malih, Pak, sing kudu kula lakoni? Jarene sing duwe apel tak halalno nemen 1000% halal nek awakmu gelem ngerabi anakku." "Oyalah." "Halo? Jaman kayak ngene ana wong lanang sing iso ati-ati kayak ngene. Jaman kayak ngene ana wong lanang sing gelem nglakoni kayak ngene. Jaman kayak ngene ana wong lanang sing modele kayak ngene. Ya eman kate diculno. Dimpakno anake. Sadurunge akad nikah nggih pun kula terami. Kulo nikahi putri panjenengan. Bisa? Nerimo? Nggih, Pak, kulo terima. Bapak ikait kondo. Tapi sepurane sing akeh. Sampean telung tahun ana dek kene kira-kira tau ketemu anakku. Kulo malah mboten pirsa nek panjenengan duwe anak. Sepurane ya. Sampean tak jodohno anakku. Areke gak tau ketok. Gak tahu ketemu sampean, ancene anakku iku cacat. Halo? Bu? Diterusaken niki. Tirose bapake anakku iki mripate gak normal mulai cilik. Tirose bapake anakku iki kupinge gak normal, lesane gak normal, pokoke arek cacat. Sik gelem nerimo sampean. Purun. Nek ancen ini kinda dek no panjenengan halah ridho. Nggih pun. Persiapan abdu nikah. Mari qabil tu nikah wa tazwija bil mahril madhkur. Cari ni bapak ini selih. Kamare anakku bojomu ono di ngarepiku. Wis pokoknya sampai melbu ono kamar pertama bukaan ya iku arah ini jerukuno. Para nonona wis halal. Bismillah. Yai Idris melampah menuju kamar, ditok-tok kamare, tok-tok-tok-tok, spontan kronom tiang pun apal, tiang pun istiqomah, dadi ning ngetok pintu plus sak salami, tok-tok-tok assalamualaikum, dibuka lawangi, metu, nun sewu, arek wedok lunggu ning dhuwur kasur. Diwasno sing melbu kamare tersenyum sambil mengucapkan kalimat waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suarane enak, mripate apik, areke ayu. Halo? Semerat kaya ngeten iki yayat, yayat Idris langsung mencolot, "Bu, kuagete gak karu-karuan," langsung melayu ditutup lawang nang bapak ni. Wonten lari tejo wangi kaya ngene. Halo? Ketok ana sing bening iku moro astagfirullah. Wonten sing kaya ngoten. Oh kathah masyaallah. Halo? Kira-kira ana ibu-ibu tejo wangi iku ketok ana sing hilap-hilap iku moro langsung wedi ngoten. Kata, kento ono uang guanteng koyok Mas Al, wah, tutup kene ya Mas Ali. Kento ono uang ganteng, moro langsung kuaget, moro melayu menono. Wow, cari sengguri melayu moro. Selalu Nabi Muhammad melayu nang bapak Pak ngapunten, saestu kula salah kamar.
Dino sepanjenengan dek ngarep pak kamar niku, mangkane wonten kamar dek ngarep dewe ya moro tak buka ae, moro salam ae, moro aku mau buai. Kok datakno dek jero niku ana wong wedok mripate melek. Suarane ya ana, Pak. Aku mau iku mung ketok, Pak. Lho ya wayu bareng are-areke. Jarine bapak ele. Ya iku bojomu nah. Lho, dirasa panjenengan mripate mboten normal, Pak. Iya. Tirose panjenengan kupinge mboten normal, Pak. Iya. Tirose panjenengan lesane niki mboten normal, Pak. Lah niku sempurna rene. Wayu larene. Bapake cerita, tarani anakku iki gak normal, soale mulai cilik sampai sak mono gedene dia masuk ning jero ne kamar niku sak ibadahe, sak tirakate, sak sembuarang kalirane ndek kono metu nenek hajat tok mari ngono mlebu maneh. Meripate-meripat Quran, meripate-meripat nangis nang Gusti Allah, kupinge kuping keapian, lesane lesan Quran, gak tahu keluar dari lesannya barang-barang sing boten bener. Mangkane tak arani anakku iki gak normal. Bu. Boten suwe-suwe nggih. Syarifah Khadijah sing sampe ambek bapake diarani gak normal. Saking apike seorang gadis yang memenuhi umurnya, masa mudanya, masa berkembangnya, masa pubernya niki dengan ibadah kepada Allah. Syarifah Khadijah dinikahkan dengan Sayyid Idris, Yai Idris, yang hanya sekedar kepingin oleh ridane telung cokotan apel, rela melakukan sembarang kalir. Yang penting sampai ridho, Gusti Allah ridho. Bu, halo. Menikahnya wong lanang sing kaya ngene iki mang istimewae, dipertemukan dengan perempuan sing kaya ngene iki istimewae, lahirlah Imam Syafi'i. Halo. Kebanteran nama suara kula. Putri dari Syarifah Khadijah, putra dari Syarifah Khadijah, putra dari Sayyid Idris, namanya Imam Syafi'i, 7 tahun hafal Al-Qur'an. Cara larisane iki sik TK kelompok B akan kelas 1. Hafal Qur'ane 30 juz. Jari sapa juz 30 iki, Mas? Umur 10 tahun apal hadis muwatta, ribuan hadisnya niki dihafal oleh Imam Syafi'i usia 10 tahun. Kurang lebih umur 15 tahun beliau diangkat oleh pemerintah di daerahnya untuk menjadi seorang mufti, ahli ilmu fikih, dan sampai hari ini kula kali panjenengan menganut ajarannya. Halo. Ceritanya sederhana Bapak Ibu. Sing kepingin kula kupas niki ilmunya sekalian sebagai penutup. Halo. Bu. Bapak sing kaya ngono iku mang apike. Ibu sing kaya ngono iku apike. Bisa menghadirkan putra putri yang soleh solihah. Kesimpulannya setunggal Bapak Ibu. Ma fil aba fil abna. Halo. Kula baleni nggih. Ma fil aba fil abna. Wong tua. Napa mawon yang ada dalam diri orang tua, ojo kuatir Bapak Ibu, netes teng putra wayah. Banyak yang siap dipanggil ayah. Dipanggil papa. Dipanggil abi, siap. Kathah sing siap dipanggil mama, dipanggil bunda, dipanggil mami, tapi tidak semua ayah dan ibu siap dijadikan orang tua. Halo. Sallu ala Nabi Muhammad. Ma fil aba fil abna. Ayat dioncek ini. Apa saja yang ada dalam diri orang tua, aja khawatir netis teng putra wayah. Nek ana wong lanang siap dadi ayah, siap diarani wong tua,
disiapno wongi, disiapno mentalnya, disiapkan jasmaninya. Wong lanang iso dadi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, sampean pemimpin, Pak. Sampean imam, Pak. Sampean uswatun hasanah, diconto ambek bojo sampean, ambek anak-anak sampean. Nek ana wong lanang pinter kaya ngene iki, nek ana wong teges kaya ngene iki, nek ana wong lanang sing kaya ngene iki, masyaallah, ditemokno ambek wong wedok sing ngerti bahwa dia harus menjadi mar'atus salihah untuk orang tuanya, untuk suaminya, untuk putra-putrinya. Ana wong wedok siap dijadikan madrasatul ula, dia pendidikan pertama untuk anak-anaknya. Sing diomong dicontoh, sing dilakoni dicontoh, sing nopo mawon akan dia lakukan iki dicontoh ambek anake. Ana wong lanang ambek wong wedok siap menjadi orang tua, pun kuatir, Pak. Ibadahe sae wong tua niku, tirakate genah wong tua niku, posone genah, sedakae genah, Qurane apik, akhlake nang wong tuwa apik, akhlake nang dulur apik, akhlake nang tangga apik, omongane kena dicekel, omongane kena ditiru, kelakuane kena ditiru. Masya Allah, sing ngeten iki jo kuatir, mafil aba fil abna, sing kaya ngeten iki, Pak, netes teng putra wayah kula jenengan. Halo. Ana wong tuwa salate diakehno. Onok bapak niki tirakate didukurno, onok bapak niki ahlake diati-ati, onok bapak ibu niki sembuarange diati-ati, pun kuatir sing kaya ngeten niki anak putune ditoto mbek Gusti Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Nun sewu. Sing kaya ngeten niki juga berlaku sebaliknya, bapak ibu. Halo. Nek ana wong lanang durung mampu menjadi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, sik durung iso didadekno pemimpin, sik durung pantes didadekno imam, sik durung pantes dadi conto. Dhe'e niki imam untuk istrinya, dhe'e niki imam untuk putra-putrinya, dhe'e niki imam untuk cucunya, tapi sampai hari ini durung iso didadekno imam untuk keluarganya. Nek anak wong wedok sampai hari ini wis diceluk ibu, wis didadekno wong tuwa, tapi durung iso ngempakno dhewe dadi ibu. Nun sewu. Salate masih dipertanyakan. Poso Ramadane masih dipertanyakan. Tirakate sik semoyo. Omongane durung iso apik, pergaulane durung iso apik, akhlake durung iso apik. Nun sewu, bapak ibu. Nek ana wong tuwa kaya ngeten iki, durung iso sadar dia orang tua, lali si anek duwe tanggung jawab, lali nek dhewe iku nglakoni sembarang kalir iku dikopi ambek anake, malam ini dikirimi ilmu kali Gusti Allah. Mafil aba fil abna, wong tuwa sing kaya ngene iki durung iso apik, durung iso munggahno tirakat. Apa yang kalian lakukan, ojo kuatir, netes teng putra wayah. Halo. Kok moro meneng sih? Kebanteran ah, Bu. Halo. Diterusaken ah. Diterusaken ah. Hari ini putra wayah kula kalih panjenengan gak butuh duit tok. Hari ini anak putu kula kalih panjenengan gak butuh fasilitas yang dia perlukan, mboten. Putra wayah kula kalih panjenengan hari ini butuh pendampingan. Hari ini putra wayah kula kalih panjenengan butuh penjagaan. Hari ini putra wayah kula kalih panjenengan butuh akeh ditangisna nang Gusti Allah. Pandemi COVID-19 dipecut ambek Gusti Allah para wong tuwa. Ambek sekolah dibalekno, ambek TPQ dibalekno, ambek pondok dipraekno, didikne dhewe anakmu. Pinterno dhewe anakmu, marekno dhewe tugasmu. Mboten sedikit wong tuwa niku sing sambatan perkara ngopeni anake. Halo. TPQ kaya ngeten iki membantu.
Majelis taklim yang memandaikan putra wayah kula kale panjenengan iku mek ngewangi. Pesantren sing mendampingi putra wayah kula kale panjenengan iku mek ngewangi. Hak kewajiban sepenuhnya api anak soleh anak niku mutlak kewajiban bapak kali ibu Halo, hari ini putra wayah kula kali panjenengan dikelilingi dengan berbagai macam virus dan penyakit. Corona ya doh, tapi pergaulan bebas semakin akrab dengan mereka. Covid-nya menjauh, tapi su'ul adabnya semakin menggerogoti imannya. Covid menjauh, tapi akidahnya mulai banyak diporak-porandakan oleh akidah-akidah sing kudune kula kali panjenengan menjadi salah satu sing saged nyaring nopo sing mlebu ndek otak putra wayah kula jenengan. Halo, kula paringi satu kalimat. Hari ini generasi kita berayah tapi tidak berayah, beribu tapi tidak beribu. Karena apa? Mereka tamyiz dengan sendirinya, mereka balek dengan sendirinya, mereka dewasa, didewasakan oleh keadaannya. Boten seketik bapak ibu, wong tua sing gak ero anakku iki tamyiz kapan? Boten seketik bapak ibu, wong tua sing gak ngerti anakku balik ke kapan. Nek arek wedok kena ditengeri, nek arek lanang carane nengeri ya apa nek kula kali panjenengan gak takon. Nek larene mboten cerita. Halo. Sing kaya ngeten iki nek wong tua mboten semerap, arek wis kadung mimpi basah gak cerita nang wong tua, arek wis kadung mengeluarkan sesuatu yang menjadi tanda kedewasaannya, wong tua gak paham. Dhe'e kudune atus gede untuk menjadi suci, gak ono sing ngandani. Nun sewu, hadas kaya ngono akene sing dilalui berhari-hari niku tanggungane sinten? Halo. Nek ndelok wedine niki kula kok merek weden pisan. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula sampaikan kembali. Anak putu kula jenengan gak butuh artotok. Putra wayah kula kali panjenengan tidak butuh fasilitas dia kepingin apa mboten sekedar niku tok. Putra wayah kula kali panjenengan butuh pendampingan ketika mereka berada di usia tamyiz mulai dewasa rohaninya. Putra wayah kula kali panjenengan butuh pendampingan ya apa fekene nyuceni barang sing kena najis. Ya apa tauhite ketika menempuhkan akidah-akidah sing mulai macem-macem kaya ngeten iki. Putra wayah kula kali panjenengan butuh pendampingan bapak ibu ketika mereka dalam keadaan non sewu ketemu pubere. Putra wayah kula kali panjenengan butuh pendampingan ketika mereka dalam situasi yang sulit duwe masalah. Halo, mugi-mugi teng ngriki mboten enten. Teng daerah kula niku mulai pun anak niku luwe manut, luwe seneng, luwe taat nang omongane kancane timbangane anu omongane wong tuane. Teng mriki ngoten. Gak janjian. Sing kene mboten, sing kene nggih, sing kono nggih. Halo. Nek pas tepak kancane sing dikoncoi iki mantep pak. Sumpek aku ndek oma coy. Gak ono sing bener. Ngene salah. Ngene salah, wong tuwa rame tok. Wis isine aku iki disalano tok. Ngongkon iki durung mari wis ngongkon maneh, ngongkon iki durung mari wis ngongkon maneh. Aku iki gak tau bener po. Sing bener iku mbakku, sing bener iku masku, sing bener iku adikku. Wis sumpek tok aku ngene iki, Mbak Oma. Salah tok jare anak. Koncone tepak api. Bro. Gak usah dirungokno. Wis anggapen radio rusak ngono kuwi. Santai ae, Bro. Sing penting sampean ampek aku seneng. Wis dikene ae aman wis. Awakmu sumpek rini ya, aku tak hibur. Santai ae, gak apa-apa. Wis ngono iku ancene wong tuwa. Rame tok, tapi asline sayang kok, Bro. Sayang kok nang sampean. Wis santai ae. Nek kanca ditepak. Halo.
Nek koncone niki ndolek kurang tepat. Wadul, kok aku ngene iki wis di omah. Bapak mbek ibu isine tukaran tok. Nek wis bapak mbek ibu tukaran mesti aku sing kena melok disentak-sentak pisan aku iki. Jarine koncone sing gak bener. Mangkane, Bro, melo aku, Bro. Gak adus gak popo. Melayu merono mrene bebas, Bro. Makan gak makan kita kumpul, Bro. Halo? Nek wis kaya ngene iki wong tuwa nangis nang Gusti Allah, Gusti, anak kula niki kok kaya ngeten critane, anak kula niki dituturi mboten saged, anak kula niki dikandani mboten saged. Salah kula napa? Tak jawab sadurunge malaikat jawab. Wingi-wingi lah kok sampeyan yu. Halo? Putra wayah lan jenengan hari ini berayah tapi tidak berayah, beribu tapi tidak beribu. Keranten napa? Mereka disibukkan dengan kesibukannya. Gak ono waktu, repot, ake kegiatan, kesel, wis talana, wis belajar dhewe. Halo? Nun sewu. Kembali kepada kesimpulan. Ma fil aba fil abna. Anak putu kula jenengan, waladat ka ummuka ya bna Adam bakian. Dia terlahir dalam keadaan menangis karena melihat ruwet tendonya. Jangan sampai wong tua kaya kula kali panjenengan durung iso benakno supaya anak iki dadi arek sing saleh. Ketika dia dipanggil oleh Allah, dia akan menangis untuk kedua kalinya ketika dia wafat. Naudzubillah. Tugase sinten? Wong tua. TPQ Madin pesantren niku membantu. Pun pasrah bongkoan nang ustate, pun pasrah bongkoan nang kiyaine, pun pasrah bongkoan nang gurune. Ayo terus dikontrol. Nah. Oke sampean wis toto iki ya. Napa niku, Bu? Sesuci, Dek. Wong wedok iku. Le, tauhid sampean wis mulai iki ya, Nak. Sing endi ku, Pak? Sing iki lho, Le. Derek. Ayo wis. Belajar sing temenan terus ditakoni. Dan saya ma fil aba fil abna niki dados judul pertemuan kula jenengan hari ini. Ayo sing wis ngeroso dadi wong tua, sing wis temenan diceluk bapak, sing wis temenan diceluk ibu, monggo sembarangi mulai saiki dihati-hati. Tak contohi wis, tak kandani wis, tak ngajekno wis, tak sekolano wis, sik durung ketemu hidayah. Ayo mulai saiki jelang malam nisfu Sya'ban, monggo tempelkan batuk niki di tempat sujud. Sebut nama putranya, sebut nama putrinya. Hari ini sing dibotono lare niku tirakate wong tuane. Kersane saged bentengi lare niki agar tidak terganggu dengan sesuatu yang berbau fitnah dunia. Bapake kudu dhuwurna tirakate. Ibu kudu dhuwurna tirakate soale sing kaya ngene iki buahe nang anake. Terakhir dalam kesimpulan kula jenengan sedaya, wa kullukum bapak, wa kullukum ibu, mas'ulun an ra'iyati. Semua yang kula kale panjenengan dapatkan dari Allah, wabil khusus urusan anak, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, semuanya akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Anakmu biyen kon pangani apa, Kang? Anak bu biyen sampean contohi apa, Bu? Wis sampean ikhtiar napa, Bapak Ibu? Ini akan menjadi pertanyaan yang panjang ketika nanti kula kali panjenengan ketemu kali Gusti Allah. Saderengi waktu itu datang. Ayo mulai sakniki dihati-hati. Mulai sakniki ditoto temenan. Omong saomong tak hati-hati ditiru anak. Akhlak obah saobahku tak hati-hati soalnya kinetis nang anak.
ibadahku tak totone soal iki netes nang anakku. Aku wae sing dadi wong gak kena, anakku kudu dadi arek sing saleh. Aku wae sing gak iso maca Quran, anakku tak tirakati temenan cek dadi ahli Quran. Sampai hari ini aku sik getun durung iso dadi wong sing saleh, tapi aku terus ndonga nang Gusti Allah, mugi-mugi anak putuku dadi wong saleh. Halo. Terakhir, wau mbok terakhir nggih. Sakniki paling akhir. Birru abaakum tabirrukum abnaakum. Lare-lare TPQ yang sudah membaikkan Qur'annya. Putra wayah kula kale panjenengan sing wis dadi ahli ilmu. Niku saged dipondhut manfaate, saged diapikno nasib kula jenengan mangke, soale anak putu niku tanduran, anak putu niku investasi, anak putu niku tabungan. Saged dirasakno ketika kula jenengan di donya, dan saged kula jenengan rasakno ketika kula jenengan ada di alam kubur, dan nanti bisa kita panen soleh solihai anak nek kula kali panjenengan ada di alam barzah, alam akhirat. Halo, kula nyelawat teng lawang, ketemu putrane. Le, ibu mboten entene kapan nak? Kalau wau injing neng, sakit nopo nak ibu? Sakite pun dangu, saking sakit sing terakhir niki mboten kerso teng griya sakit. Koma niku mulai kalau wingi neng, sebelum-sebelumnya niku tasik purun dahar. Tasik purun minum didulap, tapi kalau wingi pun boten purun, pun koma tirosi, pun boten semaur nek dipanggil, pun boten obah nek ditawani dahar. Komai mulai kalau wingi sontening, boten enteni injing wau. Kali menunduk putra niki cerita, insya Allah nih ibu kula niki bihusnil khotimah. Kula dongaaken amin amin. Mugi-mugi Mas ibu tergolong tiyang sing gerahe didadekno gogroke dosane kali Gusti Allah diparingi titel bi husnil khotimah. Insyaallah ning soale ibu kula selama koma mulai kala wingi sonten sampai niki wau injing mboten pedhot belas. Kupinge niki kula setelaken Yasin. Halo. Bu. Kula baleni nggih. Kula baleni nggih. Ibu kula insyaallah bi husnil khatimah ning mulai kala wingi koma mariasar sampai mboten enten injing niki wau pun kula setelaken Yasin. Ngeten iki nek diarani arek mboten pinter ya salah. Pinter wong duwe inisiatif kaya ngoten niku. Tapi kira-kira pintere iki bener napa mboten? Nek kula kale panjenengan mulai saiki ditakoni, "Bu, mene-mene sampean tak kirimi wacanan Yasin apa setelan Yasin?" Halo? Dik jerone ati kula ngunem. "Oala, Bu, sampean biyen iki babaran HP apa babaran anak?" Halo. Waladun saleh yad'ulah niki investasi. Ayo. Dipantaskan diri kula kali panjenengan dadi ibu. Dipantasno awake dhewe niki dadi bapak, dipantasno awake dhewe iki dadi wong tuwa. Kersane kula kali panjenengan saged ngondo. Ndek donya dimulyakno mbek anake, ndek alam kubur dimulyakno mbek anake, ndek alam akhirat dimulyakno mbek anake. Birru abakum tabirrukum abnaakum. Wong tuwa, nek kepingin dimulyakno anak, nek kepingin diapii anak, nek kepingin diangkat derajate ambek anak, ojo angel-angel jare Rasulullah, biru abaakum, api ana wong tuwamu, mulyakno wong tuwamu, senengno wong tuwamu, bahagiakno wong tuwamu, anakmu gak usah kon-kon-kon, mulyakno nang sampean. Halo. Bu, sing sak niki durung iso apik nang wong tuane. Pun ngantos
dadi fotokopiane anake mangki teng kula jenengan. Sing sik oleh ngomong nang wong tuwa suarane banter. Sing akhlake nang wong tuwa durung iso apik, dumane wis pinter, dumane wis hasil, dumane wis sukses, dumane awake donyane wis berlimpah, keramate wong tuwa wis gak usum, barokahe wong tuwa wis gak usum, wong tuwa iku masih disentako gak masalah. Kula koreksi malam ini. Suksese anak, hasile anak, dadi opo iku lho kale panjenengan hari ini? Menikmati sukses opo iku lho kale panjenengan hari ini? Duduk krana kula kale panjenengan khatam kitabe. Duduk krana kula kale panjenengan suwe mondoke. Duduk krana kula kale panjenengan akeh ijazahe. Suksese anak 75%. Niki krana tangisane ibu kula jenengan biyen njaluk nang Gusti Allah. Hari ini kula jenengan wong tua nek wis bab ndonga hajate dhewe lali, nek wis bab nangis nang Gusti Allah keinginane dhewe lali, hajate anak nomor siji, kepingine anak nomor siji, harapane anak niki di nomor siji nok. Nek ana anak merasa keberhasilane niki karena jerih payahnya, sing koyok ngono iku mang tandang gaene nyambut gaene mangkane aku berhasil. Hari ini kula kasih wawasan berhasil anak 75%. Niku krono dongane wong tuane. Wong tuane anak niku wonten kalih, wonten wong tua kandung, ana wong tua sing minterno. Berarti krono dongane sapa? Dongane wong tuane, dongane gurune. Birru abaakum tabirrukum abnaakum. Kula jenengan kepingin dimulyakno mbek anak, aja repot-repot mulyakno wong tuane. Kulan jenengan kepingin diangkat derajat mbek anak, aja repot-repot angkat derajat orang tua kulan jenengan. Ayo, sing sik wani ambek wong tua, leren. Sing omongane sik kasar ambek wong tua, mandek kali. Sing akhlake durung iso apik nang wong tua, ayo didandani. Malam nisfu Sya'ban, lare sing kaya ngeten iki mboten ditoleh blas mbek Gusti Allah. Uququl walidain. Durung iso apik nang wong tuane. Terakhir saya tutup, ridallah fi ridal walidain. Nek kepingin oleh ridhani Gusti Allah, nek kepingin fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Urip di dunia sepisan sing enak, sing seneng, sing mulia, sing enak derajate. Wa fil akhirati hasanah, di akhirat kepingin dimulyakno ambek rahmat dan swarga ni Gusti Allah. Ambil ridho orang tuamu, ambil ridhonya Allah lewat ridho ni wong tua. Wong tuane anak kula baleni wonten kali. Wong tuwa sing lahirno dan orang tua yang memandaikan. Anake guru, iku guru. Gurune anak, iku guru. Niku akhlaki Rasulullah. Halo. Kok wanteng ngene iki? Napa liar-liar niki? Insya Allah niku ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi sareng-sareng. Di sini saya sebagai anak, di sini saya sebagai ibu, di sini saya sebagai orang tua. Mugi-mugi barokah malam 14 Sya'ban, jelang malam 15 Sya'ban, Allah merahmati kula kali panjenengan dengan banyaknya syafaat yang dicurahkan kepada kula jenengan. Sehingga dimudahkan oleh Allah menjadi pribadi yang lebih baik, dimudahkan oleh Allah mendapatkan hidayah, dan dimudahkan oleh Allah mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Saling menyemangati. Mugi-mugi putra kaya kula jenengan menjadi anak-anak yang soleh solihah, ahlil ilmi, ahlil khair, ahlil ibadah, ahlil jannah, ahli sunnah wal jamaah. Wala taj'alna wa iyyakum min ahli syarri wa ahli dhayr. Pasti ada kekurangan, pasti ada kekhilafan, dan pasti ada kesalahan. Saya pribadi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Matur nuwun atas perhatosan panjenengan sedoyo. Mugi-mugi wonten guna manfaati, bareng dengan hidayah Allah jadi ilmu yang barokah, ilmu yang manfaat. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Tumassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.